Ndang sembah miring ulun kapurba ring sang purba ngrat sahanan nikanang sih ing dasih maweh buka sawegung masih ring delahan tiang kanang manu cengwo Rinjeng nayakane ngrat tuteng ngrat kutha mangguwa manugrah ing len sewa sukata Tanghus minulya suwuh arep
Data Pitana. Suwuh iku werdine sirna arep nenggi swasana tentrem. Data hangesti wondene Pitana iku luhur. Sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring budaya. Duh menika santi saking Sawidi Pamayang kang ngarsa miwiti nggelar tetinggalan wayang Purwa. Layar pinentang gantaning tawang niradolan awang-awang gedebok kasinangka bumi. Blencong pesemon soroting Surya Candra lawan Kartika. Wayang dadya titah ingkang maha kawasa. Sang Widi Pamayang kang hawenang murba. Kayon dinulu lambanging taruhanasir tuwin sasmita gumantining mangsa. Gedhok keprak ketring jantung gending kelawan tembang rinasa dadya lambang swasana bungah kelawan susah. Nahanta ingkang kawuryan haning binuka cariyos piranganing parwa ingkang piniji saking Serat Mahabharata tuh menika gumelaring nagari Mandura. Nagari Mandura dipati saking Nusa Banjaran yen Cinandra prasasat Pradesara Ukmi. Binelah sungapaning toya benawi tuwin harga hangakasa kinepung Wanadri ginaris Karangkitri. Nagari Mandura pancepat Wara Sundari kang werdine bumi pinilih. Wonantara teking Jaladrianggo neksa dadya pasaban pangupaboga. Para kadang hamong tani teken taberi tansah lumadi nggenya makarti kanthi tekun hangolah siti temaket ingkang kaesti. Lumbung paricinandi dadi raja wong sanegari cekap ing ayun turah ing wuri. Para misaya mina samya sawega midher sami mudra nitih baita hanggindong jala yayah mas kentarak lampahing punang palwa. Para mudha tumaruna manunggal sedya pruhita marang Sang Waradewa hagelaring pawiyatan telah dadi janmu ingkang sujana. Bali sada wis pradit tumekeng desa winangun dadi sarana hangu sadani panandhang raga. Marga-marga pinaparwarata bali wis mari ning gapura linis banon pinelas warni sindura. Ura kuning para warga dados teken sarasan minangka rigen tan wonten gendhak sikara. Bebrayan sayeka praya aruning asma minangka japa muhung hanggayuh luhuring bangsa. Dasare Praja Mandura wis ngancik jaman Suwarna Dwipa. Wenang kinucapna juling Sang Prabu ingkang asta Sosok Agung Negari Mandura. Jejuluk Prabu Baladewa mengko werdi wenang agem makutha Kadiwatan. Labet dadi balaning dewa hawit wis sembada mejahi satuning kayuwangan nenggih nata ing ngrengga bumi Prabu Naga Prasanta Sawargi. Inggih jejuluk Prabu Balarama mengko werdi dadi musikaning prajurit. Iya Prabu Halayudha labet wis kaloka narendra ingkang sutik mambu tantang. Inggih Sang Nata Kakrasana rumuhun dados karing para taruna ing Widara Kandhang. Ya Sang Wasi Jaladara hawit wis datang darbi rasa lesu lawan lungkrah. Inggih Sang Kusumawalekita keti dados musikaning para nata. Ya Sang Prabu Karsana mengko werdi kang sinipta hamung kepengin damel pepadhang. Nyata Prabu Baladewa hatmajaning Nalendra Mandura sawargi Prabu Basudewa. Wahata kaya mangkono. Lu janyari Andes Pati mangsa paguna.
sangat omyos giniwaka lenggah ing dampar den tasesemek permadani pitalas kang Sekar Tanjung sinebaran Horap Sari nendewi tulepat jebat kasturi temah kungas gandaning sang katongan ceprat paringgitan miyos sing sanata kahaya para panceti manggung katanggung beta pawongan kang ngampil upacara napa nenggih haurupi bebek Mas Pintok Mas banyak dalang sawunggali hardawalika kacumas dipanggo ingkang sarwaretna kang satri kebutan lari manyuruk kanan tanah pikiring temah sinura kamanung saning persasat Bathara Brahma ngejawantah kahya para Hapsari bekamber-amber kang sami sumiwa wiwit saking paningrat dumugi kaya Brajanala kabekan waduk kang hangantung sebo ing bajra ngayun katnalorun tek lan dwaja angin danu Cendra Pindha Jalada katawuh marupa swasana arep sidhem permanem tan wonten banek walang salisik hamung kapiyarsa swanten dawaing tusara kahiring Gusti kang lagi makarti mating calang karang pating calang krimbal gantilir yayah swanten Mandyaraga sumawur hojeng kukila ingkang mencok ing wit sawu manila temah mawaki dhateng asiling pananggilan haning ingkang paramar ing Ngarsanata tuhu menika Warangkanata kekasih Raden Patih Praguta warangka kang akaladuk sumeh dasar pinter momong orang lawan kawulane ora moka kinasih marang Sang Prabu sinambet ing wuntat ketingal pasibaning Patih Emban Sunaprabawa watak Prabowo keladuk kudu dasare curganaten nanging jujur sampun dangu lekaing Sang Nata ewa semanten daring kawis sang daya pangandikane kadadak ing mangke kadung kapraptaning Malendra Asna Prabu Duryudana iya Prabu Jaka Pitana inggih Prabu Kurpati ya Sang Siyudana minggah marang stinggil ingkang kadherake lawan ing neraka ngawangga ing Sang Prabu Basukarna ya Prabu Basusena ing mangke datang kantor Warangka Praja ngasti inggih Patih Harya Suman inggih Patih Harya Sangguni kadodo Sang Nata Prabu Lodya Sigri mangke manembor Prabu Kurpati teka mengkono wijining nata Prabu Baladewa
Long-long ramyane ingkang sasangka kemenyang mangrengga ning puri mangkin tanpa siring halep nikang omah Mas muruping langit tekyan saromane tawing sinawung saksat sekara sinuci Ungyan Sang Herawati Lanata Prabu Baladewa
Sritinon ing pasewakan busana maneka warna sebak puspiteng udyana miwang panjrahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya sumirep kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring tatit wimbuh gegondong mrek minging kapiting aruta mangga saparan mangambar kungas tidem jroning panangkilan semune kawuryan wikatining karsa kepareng nata Baladewa Prabu kang miyos tinangkil bedolan saban-saban akanti Prabowo
bagas ketoring tias kang sami sumewa tanana kang nyabawa yo kula nuwun Yai Prabu Duryudana dereng dang weruh paduka wonten ing Stinggil Mandura Raka para ngaturaken pasegahan Panakrami katur Yai Prabu Kurupadi kala nuwun nggih Koko Prabu lulus raharja sowan kula niskala sawangsulipun sempah sungkem kula mugi kunjuk paduka Kakang Prabu Baladewa. Inggih Yai Prabu kula tampi tangan kekalih Kapten Pernaca mimbuh norah daging kayuhan kula Yai. Yai Prabu Basokarna pinantu rahayu Kapten Pandura kene Yai. Nulinggih Koko Prabu. Wilujeng sowan kula teng manggih ribeta setunggal menapa Prabu sembah kanjuk Koko Prabu Mandura kawono nun. Iya Yai Prabu wis ndak tampa benging Yai Prabu ngawungga. Paman Pados Sengguni winantu karaharjan sawaning handika paman wonten ing Mandura mriki Paman Patih. Kula nuninggih sinuwun wilujeng sowan kula boten manggih sekara-kara wonten ing margi. Mboten langkung sungkem kula kunjuk paduka sinuwun ing Mandura kawula nun. Inggih Paman Patih kula tampi dawuh sami-sami Paman. Yai Prabu Kurupadi kenging kula wastani Hanjanur Gunung Kadingaren dene Yai Prabu Pararawuh ing negari Mandura monggo ingkang sampun-sampun menawi paduka mbetahaken pun Kakang kula cekap dipun timbali sawen dhateng negari Ngastina namung nadan pekatena Yai para kapara maos bingah dene Yai Prabu sampun kasturawuh dhumateng negari Mandura. Menika nama sampun jumbuh kalian pengajeng-ajeng kula Yai. Ingkang kula suwun kala mangsanipun gantos Yai Prabu kersa rawuh ing negari Mandura kados ing kalanggan menika. Dados boten namung pun Kakang kemawon ing wong sawangsul sowan dhateng negari Ngastina Yai Prabu. Nggih kaluhuran dayipun Koko Prabu Mandura. Ri paduka nyuwun pangapunten. Bilih nembe menika kula saged sowan dhateng nagari Mandura. Labet menapa? Inggih karana wekdal ingkang dereng sela kangge sowan dhateng Mandura Koko Prabu. Inggih kengraka mboten maiben Yai. Kula piyambak inggih mangertos menggah kados menapa bot repotipun Yai Prabu Duryudana. Kula nuwun inggih. Yai sak sampunipun sata lenggah keparenga Raka para daya-daya cumadong dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene Yai Prabu ketingal sumangga pangawak Bajra rawuh ing Mandura menika Yai. Nggih Kakang Prabu sowan kula nganti Kakang Trepati ngawangga dalah Paman Patih Sengguni saha janggep sedaya para kadang Kurawa kajawi mertinjo dhumateng kararjanipun Koko Prabu sak kulawarga ugi wonten bab ingkang perlu kula aturaken dhumateng paduka Kakang Prabu Baladewa. Namung saderengipun kula matur kathah-kathah langkung rumiyin keparenga Koko Prabu Marnata ing penggalih ing pengajap mugi mboten tumpang suh anggenipun nampi atur kula menika mangke Kakang Prabu.
Hanjrah ingkang puspita warum kasliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning triya Nun inggih monggo Yai Prabu keparing dawuh. Pun Kakang sampun samapta mirengaken Yai. Nggih matur nuwun Koko Prabu. Kakang Prabu Baladewa kadang kula sepuh. Ing ngriki kula namung badhe nyuwun pirsa dhumateng Kakang Prabu Pandura. Menawi saestu kedadosan jangkaning jagat ingkang sinebat Bratayuda Jaya binangun perang ageng Pandhawa kaliyan Kurawa. Kula nuwun sewu paduka badhe nglabuhi sinten Koko Prabu? Pripun Yai? Kepareng ngambali malih. Menawi saestu Bratayuda Jaya binangun Koko Prabu badhe nglabuhi Pandhawa menapa Kurawa Koko Prabu? Ladal ya jagat Dewa Bathara. Duh Yai Prabu, Yaya sinambar ngelap lepat nebruk ing mong tuna sarang kula nampi pandangon sange Prabu Kurpati menika wau. Pun Kakang boten nyinten menawi badhe wonten pandangon ingkang salakon ngawrat Yai Prabu. Inggih to Yai, gandeng menika pandangon adripun kedah dipun wangsuli. Yai, mbok bilih mangke saestu dumados perang ageng Bratayuda binangun. Nyuwun pangapunten Yai, kula mboten badhe tumut Pandhawa, tuwin mboten badhe nglabuhi Kurawa. Kula terima dados tiyang ningali kemawon Yai Prabu. Kok ngaten? Inggih. Yai, atur kula menika mawi dasar. Dene dasaripun kula menika tiyang ingkang boten remen dhumateng pasulayan. Gesang kula gandrung dhumateng kerukunan. Tumraping Baladewa donya menika gaman ngampu piyambak namung kerukunan Yai, namung kemanunggalan. Saha malih kula menika ngumun dhumateng paduka Prabu Kurupati. Paduka sekedhik kemawon kok mboten gadah rasa welas dhumateng ngri paduka Pandhawa to Yai. Pandhawa menika sinten? Menika Rai Paduka piyambak. Tunggil darah Sabtawarga sami-sami wayah eyang abiyasa. Kenging menapa paduka tansah gegadang dumados ing perang kadang to Yai, Yai. Menapa wahipun tiyang perang Yai? Menapa wahipun?
Wong perang kuwi yen menang ya dadi pindang, saya yen kalah malah dadi rempah. Kula suwun mbok inggih paduka ngaosi dhumateng luhuring bebuyutanipun Pandhawa to Yai. Sampun marambah makaping anggenipun Pandhawa labuh dhumateng Yai Prabu Kurupadi. Buktinipun uger Ngastina wonten payo-payo, Ngastina wonten gegeran, paduka mesti mintos raya dhumateng Pandhawa. Kasunyatanipun Pandhawa ingkang saged madhangaken pepeteng kala wau. Kados to nalika jaman Prabu Surya Kencana nglurug dhateng negari Ngastina, sinten ingkang saged mangsulaken inggih namung Kang Rayi Janaka. Lajeng wonten malih jaman Ratuning Gajah nami Prabu Harya Benggala nglurug dhateng negari Ngastina. Yai sinten ingkang majaraken namung Werkudara ingkang saged mungkasi damel. Kalebet paduka jaman Palakara pikantuk Yai Banowati sampun wonten Yai Permadi, Yai Prabu mesti gagal boten klambar dos temanten lho Yai. Lho menika. Mila penyuwun kula, mbok inggih paduka nitik dhumateng labihipun para Pandhawa to Yai, Yai Prabu. Keparang emut paduka menika Narendra Gung Binetara. Tindak tanduk paduka tansah dipun kiblat dados panutaning para kawula. Paduka Narendra sampun ngantos gampil dipun kusiri kalian andhahan paduka. Mangke mindak mboten wibawa lho Yai. Nggih. Nuwun sewu. Paman Sungkuni. Kula wonten dawuh sinuwun. Mumpung panjenengan ugi sampun dumugi ngriki Paman. Sekedhik kula namung ngemutaken dhateng Paman Patih Sengkuni. Mboten namung kula ingkang mangertos nanging jagat nekseni bilih sampeyan niku menungsa sing ora seneng nyang kerukunan niku sampeyan. Tandha buktine sampun marambah makaping sampeyan mung tansah narungake ing antaraning Kurawa lan Pandhawa. Wiwit nalika jaman sampeyan tasih bagus dereng rusak wujudmu niku, sampeyan pun mentala bakal nyirnake Pandhawa sing isih cilik-cilik. Kepareng imut-imut Paman. Nalika pendadaran siswa saka 5, ndika pun mentala badhe mejahi Bratasena. Lajeng jaman bali segala-gala, sampeyan mentala badhe mejahi Pandhawa dalah Bibi Kunti. Kanthi jenengipun kengkenan undhagi namipun Purocana. Dipun dawuhi gawe bali sing gampang kobong. Setengah Pandhawa padha turu bali sampeyan obong. Nggih to? Klebu Purocana sak kancane nggih sampeyan jorokake jegur ten watu sing obong bali wau. Nganti dadilan patine si Purocana. Nanging rahayune Bibi Kunti lan Pandhawa dipun payungi kalian Gusti ingkang nyipta jagat tasih pinaryan wilujeng. Lajeng malih jaman babat Wanamarta Paman. Sampeyan nusul dhateng Paman Drestarata supados Pandhawa dipun paribumi Wanamarta kadawan babadi kangge yasa negari. Mongko niat sampeyan niku jahat supados Pandhawa saged pejaut ing madaning wana ingkang gawat tur kathah kewan ingkang karamangsa jamu menungso. Kasunyatanipun Pandhawa lolos saking bebaya kelampahan yasa negari. Inggih kanilinambaran sabar saha narimah. Satemah Pandhawa dipun jangkung kaliyan ingkang murbeng gesang. Lho, ewadene kok sing mitenah kok ya penak we rasane. Kaya gak duwe dosa kae. Coba to. Wis kewirangan bola-bali kok ya ora kapok coba to. Malah golek cara sing luwih halus. Aja nganti konangan sing dadi maling niku sampeyan niku. Paman Sungkuni, sampeyan nganti dienggo pepeling kalian tiang kathah sing surasane mengkene. Ngendi nggon ngendi papan angger isih ana Sengkunine mesti ora tau tentrem. Mesti niku. Ya kutha, ya desa, ya kantor gudang garam barang niku. Yen isih kanggo nang Sengkuni gak tentrem. Lho, lah kok persis to pito?
Dika niku pun kaloka oleh sampean golek pangan jebul mawi cara dadi tukang tumbak cucukan niku sampean. Cara sampean entuk dhuwit kanthi cara ngeduku wong. Lho. Sampean kepethuk kula ngelek-elek ngrika, gitu. Kepethuk ngrika ngelek-elek kula niku sampean. Jebul dika niku golek rai perlu mung ben entuk dhuwit. Wah, paman. Yen carane golek pangan mawi tumindak kaya ngoten niku napa sakit daging ngeti to paman? Wah. Nek kula semak gaya sampean niku wah. Kaya wong sak mestine ki sing pinter mung sampeyan dhewe. Anggere wong dipaido, anggere wong diwaoni, anggere wong dikepel. Sampeyan mboten eling yen ana sing luwih pinter tinimbang sampeyan iku mboten eling sampeyan niku. Gunung niku dhuwur ning isih ana sing ngumpuli dhuwure meneh. Mangeling man. Mulampun sok kemaki ampun sok kementhus. Mangke mindak numbuk bentus laku sampeyan paman. Dika menungso sing ora nitik nyang kebecikan. Coba to. Didadekke patih karo Paman Pandu. Lah kok mung kudu arep ngrebuki Pandhawa arep mateni anake Pandu wae coba to. Sedeng sono nika yang diopeni bisa nitik sing ngopeni gelem tunggu omah niku asu. Nggih to? Dikone menungso kok kalah karo asu niku pripun, Teman? Dika kula elingi Pamanpati. Tak elingke. Sampeyan niku saya sepuh, mbok nggih nyicil nyuda dosa to, Paman. Nyicil nyuda dosa. Dika niku kurang napa jane? Kurang napa? Bondo pun numpuk pundung. Pun matumpa-tumpa. Dinggo urip nganti turun pitur ora bakal entek niku bondo sampean. Pakat dika pun patih ora pun inggil to. Buktinipun sampun pun dadi Wrangka Ngastina. Napa tesih kurang, Wan? Napa tesih kurang? Napa ndika badhe ngemperi jagat? Nggih. Menapa sampean badhe tumpas srengi piyambak kangge nyori sampean piyambak? Nggih. Mbok ampun serakah-serakah to, Man, ampun serakah-serakah. Mangke mindak malah mboten saged ngraosaken kanikmataning donya menika lho, Paman. Tiyang nedha niku yen kewareken tempat-tempat malah lara. Sakit. Wong wis warek dijuju mrene pripun kuwi? Kula mboten menggak ndika golek bondo nggih, Paman. Piwucal agami nggih sampun nyebataken golek bondo sing saakeh-akehe kaya-kaya bakal urip 100 taun meneh. Ning ora wonten timbanganipun to, Paman. Wonten timbanganipun. Mertobata marang Pangeran. Kaya kowe sesuk bakal kademen dening Gusti kang nyipta jagat. Paman Singkuni, yen sampeyan niku lahir batin oleh ngrasuk tuwin nindakake marang piwucaling agama, kula kinten sampeyan boten wentala damel kasangsaning tiyang sanes, Paman. Menika. Kula nuwun inggih sinuwun. Ngaturaken genging panuwun awit paringipun pemut saking Sun Mandura dhumateng kula. Saksampunipun kula ngaturaken panuwun, sakmenika gentos kula badhe ngginakaken hak jawab kula kunjuk dhumateng Sun Mandura. Nggih, pripun? Kula mboten selak tuwin ngakeni bilih tumindak kula menika awon menika kula ngakeni. Kathah tiyang mestani kula menika tiyang jahil, tiyang metakil, tiyang serakah lan sak panunggal menika kula ngakeni. Monggo ing awon-awon kadados setunggal putun dipun biyukna dhateng kula tampi kanthi ikhlas sing manah. Namung ngestunipun menawi sinuwun menika kepareng menggalih tumindak kula ing ngawon menika kedahipun paduka matur nuwun dhateng kula lho sinuwun. Kedahipun matur nuwun. Sebab menapa? Jebul kok ya isih ana wong sing gelem nglakoni elek lho niku. Sinuwun kedah enget bilih donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih. Awon kalian sae, bungah kalian susah, sugih kalian miskin lan sanes-sanesipun. Dados menawi ngalam donya menika namung dipun isani tiyang sae tok, wah kirang gayeng sinuwun, kirang rame.
menawi namung pados sae sedaya mboten perlu pangeran menika nitahaken manusa menika mboten perlu. Malaikat kemawon dipun dawuhi ngiseni donya menika badhe sae samukawisipun, badhe sae selaminipun. Lah menawi donya menika mboten wonten tiyang awon lajeng nuwun sewu para kadang polisi itu badhe nyambut damel menapa. Mangga pun penggalih sinuwun. Wah, ya wong bola bali. Rembugan kok karo ketua preman wis ndelalah. Wis cocok karo sing dadi wandane kuwi. Telapukan kuwi anggere kaya telapukane mata kethek wis mesti ngeyel. Nek gawe alasan mesti mung murahan. Kula nuwun sewu Kakang Prabu. Iki kados pundi Yai Prabu? Dawuh paduka ing kathah-kathah menika wau astunipun cengkah kalian batos kula Koko Prabu. Koko Prabu Duryudana sawan mriki menika mboten betahaken wejangan. Ingkang mejang kula wonten piyambak menika Bapa Durna. Lah leres menika sinten leres. Yen pancen wis ora kersa nglabi kula ya wis cukup ngendika orang nabi kura pun rampung ora sah nreweteh kaya badhet sewang dawawan menapa ginanipun menika lagi colawan sabda hor kang sumewa kekering pasewakan kathah samya naraka wonten tirata mata pedhot king wantilan sawaneh anaraka tilar pandengan glesang nindya mantri haniti priksa darunaning kita wusuning engkati sowan Ngarsendra